Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridwa'illahi ta'ala wa ridha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Abdul Hasan Ali Asyadili. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Malik bin Yasni Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina. Maulana Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Ta bin Yahya. Adzalallahu amra fi siyah wa afiyah. Wa li jami' masyayikh Darut Tauhid dan Hasaniyah. Wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Min masyariqil ardi ila magharibiha. Bariya bahriya khususan aba'ana wa umatina wa ajdadana wa jaddatina. Ustadzana masyayikhina. Wa masyayikh masyayikhina wa liman ista'ana bisabih. Wa nakhusu khususan sahibi hadzal kitab an-nasuhi dunyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'anna bi ulumi wa maddana bi asrarih wa 'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammal mudaratu wa amman utawi mudarah kaya maka iku utawi mudarah iku mubahatun iku dan wenake wa rubbama tundabu lan terkadang dan sunahake apa mudarah. Wa makna utawi artine mudarah iku ayyabzula. Iku arep yen to nerahaken sapa al insanu manungsa sayan ing suwiji min dunya saking donyane insan li sholahi dini karena baguse agamane insan. Aw li sholahi dunya utawa karena baguse donyane insan. Aw li salam mati irri utawa karena slamete pelawirane insan. Mim mazammati ahli syarri saking penyacate ahli Allah. Jadi ini kan menerangkan tentang Isya amar ma'ruf nahi mungkar, tapi sing mudahanah yaiku apa? Seseorang sing mendiamkan diri, maksudnya milih meneng daripada amar ma'ruf nahi mungkar. Milih meneng daripada menyatakan kebaikan. Nah, ini kan jelasna iku mudahanah. Nah, saiki al mudarah. Faya mubahatun. Mudarah iku diperbolehkan, warubbama tundabu, dan terkadang mudarah iku disunahkan. Apa sih sing dinamakan mudarah? Yaiku manane wa ma'naha ayyabdula insanu syai'an min dunyahu li sholahi dinihi aw li sholahi dunyahu aw li salamati irdihi min mazamati ahli syarri. Mudarah iku diperbolehkan, terkadang disunahkan. Apa sih yang dimaksud mudarah? Yaitu menyerahkan kepentingan dunianya kanggo kebaikan, kanggo kemaslahatan agama. Kanggo kemaslahatan agamane. Utawa kanggo kebaikan dunyane. Utawa karena kanggo slamete keselamatane seseorang iku mau saking saking apa jenenge wong-wong sing ape berbuat jelek. Manane ceramana bersedekah dengan tujuan yang baik. Bagaimana?
awak dhewe sedekah apa nganggo barange supaya agamane semakin baik diniati ngono lah kaya ngono iku utawa supaya rezekine dilancarno lah iku jenenge mudarah iku ada kalanya diperbolehkan ada kalanya disunnahkan. Terus wafil hadis lan kasebut ing dalam hadis ma utai barang waqo kang ngreksa bihi lan masalah almar'u awaan irdo ing pelawirane mar bahwa mangko iku utai ma lau kedue mar sedang kata iku sedekah fa idza istaghfa mangko takalane murih kecukupan sapa insan menungsa ma ing perkara ya khafu kang wedi sapa insan hu ing ma min syarril asyrari saking alane wong-wong sing Allah bima kelan perkara la yadur kang ora melarati apa mau insan fidine ing dalam agamane insan lam yakun mangka ora ana iku alih ngatasi insan fi zalika ing dalam mengkono istighfa amreh cukup baksun apa bahaya wala junana ora dosa insyaallah disebutkan ing dalam hadis Nabi mawaqo bihil mar'u irdahu bahwa lahu sedangkatan suatu perkara yang dijaga seseorang Faidas nakfa al insanu ma yakhafu min syarril asrar bima la yadurru fi dini. Ketika seseorang itu amrih cukup wis ngerasa cukup. Ketika seseorang tersebut telah merasa tercukupi dengan barang yang ditakutkan daripada kejelekan-kejelekan yang apa jenenge sing madharati ing dalam agamane. Manane ketika seseorang tersebut telah memilih untuk cukup daripada lebih tapi ditakutkan iku mau malah memberi madarat, memberi bahaya bagi agamane. Lam yakun alaihi fi dzalik ba'sun wala junahun. Maka orang tersebut tidak akan mendapatkan suatu bahaya utawa dosa insyaallah. Insyaallah Gusti Allah menjamin cara mana seseorang sing wis merasa cukup dengan suatu hal yang telah diberikan oleh Allah orang tersebut wis ora pengen barang-barang liya wedine nek madharati wedine nek membahayakan agamane iki terutama maka lam yakun alaihi fi dzalika ba'sun wala junah maka tidaklah baginya mendapatkan bahaya menjumpai bahaya utawa mendapatkan dosa walakinnal udul lan tetapi ini pindah anil asyari saking wong sing Allah wa mujanabati man ngadai asyrar asanu iku luweh bagus indalika saya mangkono istighfar wa watulan luweh ngati-ngati tetapi walakinnal udul anil asyrar wa watulan luweh ngati-ngati wa zaudai iki alladzi kang karena kang nutur sapa kita wa alladzi innama yakunu angin mestine iku ana apa alladzi indal ibtida'i iku nalikane kawitan bihim lawan israr wa illa lana ora al ibtida fala rukhsata mangga ora ana keringanan kemurahan iku maujud
Li mukminin kedua wong sing mukmin taqiyin kang takwa. Bil ikhtiyati ing dalam nyamper bi ahli syarik lawan ahli syar walil batil lan ahli batil. Fal ali balik wajib ngatasi insan mujanabatum utai menjauhi ahli syar karo ahli batil wal ihtirazulan ngreksa minhum saking ahli syar wal batil. Terus kemudian wa kadzalika fahzaru minat tajassusi wallahu alam bisawab subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.